kan gulingan limo ana satriya malang kadak mripate menteleng kaya Banten sapa oleh nang mripatmu putra Jodipati jeneng Raden Antasena buta ndase celeng saguneman sapa tambuh parang aku jenengku celeng Demalu sebabe apa kowe ngrusak ganggu gawe katentremane wong desa dadapan apa abang sing jenenge jalangi pancen kudrate mangan tandurane wong desa berasah melu celeng boloten kebolaten tumrap lelakon iki nanging aku duwe kewajiban ngayomi marang sagung para kawula ing nandhang sangsaya kula kang mangkung yen tak pringgake kanthi becik kowe lunga kowe minggato saka desa kene wah dalah memping lara kincah pati janji kowe melu campur tangan tumrap lelakon iki tak seruduk lakon dadi emput sapa sing dadi bangke
kabidayan kang ngidak-ngidak nyuduk karo dadaku nganti ampek kaya mengkene. Kula yen perang ki aja mung nganggo akal ning nganggo akal, aja mung nganggo otak ning nganggo otak. Piye carane? Sawangen bisa begini. Siji loro nebyuka para satriya ngamarta aku ora gigrik apa meneh dedetmu ora sepira lakon tak glundhungi remuk dadi glepung wae ora ana kang sinembah kejaba Gusti kang Maha Murah ingkang sugeng langgeng ngayomi kabeh para titah ora arep lan ora sare langit lan bumi kabeh kagungane ora ana sing bisa paring pitulungan tanpa palilahe pangeran ingkang maha pirsa marang sakabeh ya mung Gusti ingkang maha luhur lan maha agung sesembahanku waduh mati ya bocah umure rong sepira parandene ngalor ngidul ngantongi ayat kursi bocah lah dalah ora lunga tanggurung awakku ambyar dadi awu bali ning Gunung Cumbring maturna sesembahanku Gusti Tikus Jinodra
anggen kunrajang karo sing jenenge Celeng Benalung parandene aku wae kuwalahan satemah mundur ndak sawang saka kaduan kowe ya ora perang ya ora kringeten kok ngerti-ngerti dheweke lunga brangkangan si Celeng Benalung lho kapake tak kirimi donga Dek ora dadi awu wis bejo kena kok dolan kaya ngono kuwi bangun pura kencana elok pancen calone kok duwe ngono kuwi aja mung mendel-mendelake anggene Bantayuda mendel-mendelake anggene peperangan gunakake kerosan ning ilmu kebatinan ya kudu dienggo kok wacane ayat kursi heeh elok tenan iya kok kowe ampun lho muli aku ki nusen ora kok umur ora pamer aku ki murite lurah kene mung kaceke aku ngangge jarik lurah kene ngangge celana dadi apa-apa iki karae karo donga menungso ya aja nganti kliwat siji donga loro budidaya pirang perkara kudu ditindakake iya lah banjur palungguhan iki anggene bakal nyengkuyung marang kersane Kiai Semar nggone mbangun Pura Kencana piye ora mung wis anggene kelawan Kakang Antasena sing makarti ning kabeh para putra-putra Pandhawa kudu dirangkul wiwit saka Kakang Antarja, Kakang Gatut, Kakang Mas Abimanyu lan sak kabeh kudu nguyung-nguyung anyeng-nguyung marang lekase Kiai Semar anggene terus dibangun Pura Kencana. Iya, yen pancen kaya mengkono prayoga para putra-putra Pandhawa dikumpulake ning Karang Kadempel. Sing ndak kokon, sing ndak perintah supaya ngaturi para kadang-kadang putra Pandhawa ora liya kejaba mung Kakang Antasena. Ya, ora liwat nistokake dawuh. Aku bakal memuji marang karsane Mbak Agung, muga-muga lekase Kiai Semar ingkang becik kaya ngene iki bisa kanggo contoh utawa kaca brenggala tumrapé kabeh para warga negara Ngamarta.
niki kowe lan ugi kanca-kanca Madangkara bisa nderek sowan silaturahim wonten ing Desa Wates Jenangan Ponorogo. Iya, dalam rangka bersih desa ya Pak. Dalam rangka bersih desa ngestokake dawuhe Bapak Kepala Desa Pak Munaji. Pak Munaji. Piyayine Grapyak Semanak, piyayine alus, lembah manak, sangat melayani kepada warga masyarakat. Wis pirsa karo Pak Munaji kowe mah wis malah panjenengane wis nate tindak ana ing Buku Karanganyar. Waton kepareng lenggah ana ing sisih kono, sisih tengen kono, golek ana kiai sing gagah gedhe dhuwur ya kuwi Pak Munaji. Gagah gedhe dhuwur tegese sing gagah kuwi cita-citane, sing dhuwur ki manggayuhe untuk memakmurkan dan memuliakan, menyejahterakan warga masyarakat Desa Wates yang tercinta. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Ya, Pak Munaji luar biasa nggih ngrangkani marang kabeh para warga masyarakat apa kersane masyarakat diwujudi watone hanjok marang kebecikan. Iya, banjur periode yang kedua ini dalam rangka bersih desa Pak Munaji kepareng wayangan wis ping pira, Pak? Alhamdulillah lagi pisan iki kono. Ning muga-muga ini bukan yang terakhir namun pijakan awal ya toh. Sapa ngerti banjur panjenengane besok tahun ngarep lak wis purna. Ya, monggo kepala desa ini bisa 3 periode saged. Muga-muga monggo tetep ditresnani karo para warga masyarakat ing Wates kene satemah dipercaya dening para kawula kabeh anggene nata lan ugi ngayomi sagung para warga ing Wates. Ya, ngono ya, Pak. Kaya ngono kuwi ugi matur nuwun karo Bu Lurah, Bu Kades. Lan ugi ibu-ibu PKK sedaya kemawon Juruladi mboten kata lumpen dumateng panitia ingkang dipun pandhegani kalian Pak Susilo Budi. Pak Susilo Budi. Sing sore mau kepareng-pareng dawuh panjenengan dasare Kyai Budaya guru pisan kula ya ning ngendika ya sastrane runtut sangat luar biasa. Ya, ngono ya Pak. Ugi dipun sengguyung dening Pak Carik, Pak Yanto. Iki hajate 2 dusun wiwit saka krajan karo Galih. Yen krajan dipandhegani karo Pak Mawardi ewa dening Galih saka Pak Gundaris. Ya, kaya sing diaturake ngarep mau iki swadaya per rumah ya kuwi 100.000 ditambahi donatur mligine utawa donatur utama saka tambang bungkus Adiguna nenggih Bapak Gundaris kalian Pak Heru Agus ditambahi APBDes lan ugi sinengkuyung dening pangestunipun para sesepuh adisepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng ngayomi dumateng sagung para warga masyarakat ing Wates. Iya, ngono ya Pak. Kaya ngono mau sore mau wis ana ruwatan ala kene ya sing dipandhegani karo Mbah Miskan. Ya ngono kuwi. Ugi ana doa bersama saka ibu-ibu muslimat, saka kadang-kadang Ansor, malah wingi iki ana pentas karawitan Desa Wates sing nyatane Wates kene iki kagungan gamelan kuwi sing cacahe petang set nggih. Kabeh paguyuban pentas ning kene diwadahi dening paguyuban Pakoso Laras. Tegese Wates kejaba desane Gemah Ripah Loh Jinawi, wargane guyub rukun tentrem raharja. Desa Wates juga desa yang berbudaya, yang menjunjung tinggi ya kuwi harkat martabat bangsa melalui ya seni budaya mriki karawitan yo Pak. Pancen bener kaya mengkono Pak. Nadyan mriki piniji sowan ning kene ning maremku tanpa upama kok jan panitia nelok perangkate bergas. Aku sakonco sowan langsung ya karo Pak Lurah langsung monggo Pak Dalang mriki mangke menawi dahar teng mriki menawi badhe lesakaken dandan teng mriki kamar mandi mangke teng wingking TK kathah sanget Pak Dalang. Akeh. Enek 5 apa pira kamar mandine. Ning kabeh blas renek lampune. Ayo lawange sing karo rubuh sitok. Dadi akar yo mesti bokong kuwi tak nggih lawan den lampu.
Digandane lawange Pak Lurah misane. Ayo pancen sing dipenggale akeh tenan kok, Nduk. Lah gane aku kebelet nguyuh tur dasare peteng dedet terus tak uyuhi bae ember. Ayo. Suarane tok. Ya luar biasa iki guyon kan akrab karo Kyai Wates kene yang sangat luar biasa. Wis eloke kaya ngene, lapangan sing semene jembare nyatane tumplek-blek. Mergo pangandikane para panitia pancen Kyai Wates kene maniak ning budaya, maniak ning wayang, remen karo seni tradisi. Ya, nadyan to awake dhewe ora nate sowan mrene ning Kyai kene wis asring mirsani ning YouTube lan uga mirsani ning Sakti TV. Oh, menangan Pak Nduk, bengi iki awake dhewe bisa secara langsung ketemu karo warga masyarakat ing Wates sedaya kemawon. Mugi-mugi amal kesayanganipun warga masyarakat Wates dipandhegani diayomi karo Pak Kepala Desa menika dados amal jariah ingkang sae lan mugi saged dados rana berkah tumrap sedayanipun andayane dhumateng Desa Wates wiwit ing ratri menika ngantos pungkasaning jaman wontenipun Anuhayu lan Rahayu Durga Mendak Kala Sirna Yuwana Basuki pinaringan tebih saking sukar sakit lan sambekala pinaringan rejeki ingkang limpah ruah kebak barokah lan ugi pinaringan putra ingkang soleh lan solehah tentrem lahir batin selamat donya tekan akhir Allahumma amin. Salaman iki sembah nuwun kaya ngono iki akeh pamundhut ya Pak. Nggih gemene wektu Nduk. Mergo iki ku ya ana bintang tamune ya kuwi Mas Gareng pacitan karo Mbak Eka uget-uget. Iki diwaca dhisik salah siji dhisik ya Pak. Saking Mbak Susilo AS. Nah iki ya katur dumateng Ki Dalang Cahya Kuntabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nuwun gending podang kuning Sri Hening. Gending menika kula aturaken dumateng masyarakat Desa Wates sumrambah para ingkang kepareng midhangetaken wonten pundi kemawon. Kula suwun ingkang nembang mangke Mbak Eka uget-uget. Nggih, ingkang ndang nggih Mbak Eka uget-uget. Nggih siap mangke kula aturaken ana sing sejingkas liyane disusulke. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak Dalang. Kula Mbah Dali kalih RT 3 RW 1 Wates jenengan nyuwun gending eling-eling Banyumasan kalian sugih tanpa bondo. Cekap semanten Mbah salam kula Mbah Dali. Ya, slendro dhisik iki diaturake eling-eling Banyumasan dhisik. Sing lembang sing bawa mengko nyuwun karo Ibu Sukesi Rahayu ewadine sing kepareng beksa cara Banyumasan ya kuwi Mbak Tri Hastuti Retnawati. Apa kuwi? Kuwi lek joget Banyumas iku mulane kok. Ayo. Mila Bukesi mang bawani rumiyin pangkur Banyumasan saderenge bawa sampeyan minangka wakil waranggana lan kata-kata pengrawit ngaturke panuwun marang sagung para panitia lan ugi warga masyarakat Wates yang tercinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah Bapak Ibu, kula dalu niki jan remen sangat ati kula minangka dados seniman pesinden kula ditimbali ing warga masyarakat Wates niki marung sangat. Awit napa dalu niki ingkang mirsani kathah Pak Dalang. Panitiane ugi grapyak semanak tur mboten celutak. Nah iya. Wau to, teng mriko bapak-bapak kali ibu-ibu agen namung tamu pas kula teko bukuh ngoten lho. Bu Kesi monggo sugeng rawuh Bu Kesi, monggo dipun unjuk, monggo dipun dahar. Engko dereng enten napa-napa blas. Niku saestu saking bukuhe panjenengane para leladen wau. Terus Kula remen sanget bar niku sego rawon teko. Soto teko. Iya. Sak terima segede teko nek langsung ditumplekne karo Mbak Tuti. Nanti numpurke naskahku ya. Pramila kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng Pak Kepala Desa, para perangkat desa, sesepuh pini sepuh, para kiai alim ulama lan ugi sedaya warga masyarakat wonten ing Wates menika
mriki dalu niki bojo kula Mas Cahyapun tadi sampun panjenengan percaya mlipur warga ageng wonten wates mriki. Kula nderek ndedonga mugi-mugi warga dusun wates mriki sasampunipun ngawontenaken upacara bersih desa mriki tansah ditebihaken saking bilahi. Diparingi keselamatan sedaya keluarganipun, dipun paringi murah rezekinipun, dipun paringi keselamatan donya prapteng akhir. Matur suwun Pak Dalang sampun. Sampun. Gandeng sampun jenengan dungani yo saiki berkati dan didung. Kaya mudin ae. Terima kasih. Tumlek-blek bukesi to apike Kyai mirsani wayang iki kebatata krama. Sing mirsani kepareng anak lenggah kuwi kakung putri iki campur, ora didhewek-dhewekke, ora dikelompok-kelompokne campur aduk. Ning nyatane mboten geger, mboten wonten ing gejegan. Itulah etika orang Jawa dalam mirsani wayang kulit. Mula Kyai bersih desa to syukuran apa wae, tontonan sing paling khidmat, tontonan sing paling tentrem, adem ayem adalah wayang kulit. Apa neh ning wates, nadyan sak lapangan sing kepareng rawuh, jenjeng permanen mboten wonten ingkang geger. Tepuk tangan kepada masyarakat wates yang tercinta. Kewok. Ijolono tembang, ayo iki. Cara mbantu masan.
nyemangat. Nah, 200.000. Ning ya kuwi sesuk amplopmu ya sudah 200. Ya, terima kasih Gumiak tenan. Asline iki Kyai Ngawi ini nyatane alron lho. Ya, lho ke cara ngendi wae parahyangan yo siap. Banyemasan yo oke, Remo. Wah. Pembekakah opo? Perbatasan. Yo saiki ngaturake bintang tamune. Ya. Penduduk kita Mbak Eka udah deket karo Mas Gareng Pacitan. Coba cak men salin rasa walang kekek lah. Gandeng dagelan ke Jawa Timur Mas Gareng mesti ya walang kekek. Maka dihormati Mas Gareng dan Mbak Eka udah deket. Dadah. Yen Mas Gareng njuket walang kekek nyatane ya kewes luwes tenan. Mung Eka njuket iki iso koyo dendeng sawah. Lek jenengan kendikan dendeng sawah niku pun nek dulur iki kon pun paham to, Pak. Paham pripun? Oh, kula iki malahne biasane bintang tamu kali jenengan niku nuwun sewu. Nuwun sewu teng mriku ngoten lek pelampah ngoten wah iki mbak iki. Barang kula ngejak mbak Eka munggah nuwun sewu lho Mas Cahyo. Pripun? Dagelane nyangking tremos. Oh kok awakmu nyambut gawe ning jenengan iki. Ning jenengan ning wates. Sing ono ning Dion to. Ya tegese awakmu iki lho kowe dadi jablas mulo lawase dadi sinden kodang. Ngapo? Ambok yo ditambahi dhuwurmu. Iki kono jenenge wong sing
ora sombong jenenge kuwi apa? Hemat pangkal kaya. Jenenge dikane Pak Yoyo. Hebat pangkal kaya opo? Iya toh. Oh, Ana kowe ya. Aku ngene iki udah ndak ada seragam. Iya. Setengah meter cukup. Betul awakku cukup lawe iki dhuwur ngene iki arep buntel sok kanelan iki. Kok lek jenenge sandangan penganggu. Iya. Kuwi ora dicocokne karo meteran. kok piye? Ya patute wong nyawang pun sewu lho kados Mas Cahyo Pideksa. Wonten niku bes kape sae, gedhe dhuwur ganteng. Bojone nggih presiden, garwane ya presiden. Bu Kesi ya cantik, ya kewes. Ngeten iki. Ha kaya awakmu. Aku wong loro karo panjenengan lho. Kaya nyangking tremos. Aku ditekoki Pak Lurah. Sapa jenenge Munaji? Pak Munaji. Arep nang ndi to, Kak? Bar tuku wedhus korban, Pak. Lah kok kono kok iso dendel sawah kene kaya tremos. Sopo sing ora lara? Ya ora aku awakmu didangu Mbak Lurah jarene ngono to. Lah aku dangu Pak Carik ya ngene. Awakmu rono aku budal ning pasar jenangan pun sewu. Nuwun sewu Mas Gareng badhe tidak pundi arep buang barang. Oke, bisa wae dhewe aku karo gandengan terus sijine nanging batang. Ngono to. Kanggo ngono to. Iya. Wah, sak kira aku batane. Mboten apa penonton ingkang mriku wau disami ngrasani. Pripun Mas Cayo? Jenengan minggah sarimbit tapi manggandengan Kiai Kang. Nuwun sewu lapaipun kula mriko. Mriko alhamdulillah yo manut Mas Cayo yo ya Allah. Mlaku alon-alon mriki nggih. Alhamdulillah siji loro telu. Ya ampun sing putri kaya Sri Huning. Sing kakung kaya serigala. Mas Cahyo. Napa? So gaglak kono lho. Lho kok serigala paling boten gandres luwes nyawiji dadi siji ya Nduk ya. Niki wonten laladan wates jenangan Ponorogo. Kebak ing kamulyan penontone kathah, dulure kathah sedaya guyub lawan ruput menika pusaraning adil termasuk pucuk pimpinan panjenenganipun beliau Bapak Munaji. Luar biasa saestu Mas Gareng Pak Yoyo. Luar biasa, Derek Ibu. sekedhik matur derek bingan derek moko bombong atase nganu wates jenengan sudah nan lama 8 tahun lamanya tidak wayangan baru menika disekseni wayangan setelah sekian lama. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya jenengan wates ini. Kandhani mula kena diomongne Mas nggih. Wong desa mawa cara negara mawa tata. Paribasane nek nang nggonku enek jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Ning lek kene jenenge bersih desa. Rena telu kuwi mau. Kono nek sing arani legenonan yo ono. Legenunan enek kono ya enek nang ngarani jenenge selonan. Apitan. Apitan ning sing bener kuwi jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Lho apa enek wedine dhewe-dhewe Ngeten kok wong aku ki iso ngomong ya iso jlentrehne. artine no Sing sepisan jenenge sedekah bumi. oh sedekah bumi kuwi Bumi ki tegese bungae manah tansah migunani. Migunani tumrapé masyarakat sing manggone sak dhuwuring bumi. mergo bumi ya ditanduri dironi terus enek napa meneh Sedekah lemah lemah kanggone wong sing wis bangun bali wisma, sing wong wis omah-omah, lemah kalem-kalem muga-muga bisa gek gawe omah. kok iso Lho kandhane aku ki anggere lunas yo ngene iki kok. luar biasa jam batok bulu isi ndut kowe Isi madu. matine diglok ning iso Aja ndut. Apa? Iki sine pasir tras. Kene Pak Agus Lho Pak Agus sing semugane dadi utekku ki isine ki gur pasir tras kaya. Sedekah lemah enek sing keri dhewe sedekah bantala. sedekah bantala artine Tegese yen wis kalungsur ban aja kulino tumindak barang sing mala. Oh, dadi haji yang mabrur, haji yang mabrur haji yang baik, aja kaya nggonmu kae. piye Nggonmu kae haji tomat.
Haji tomat kuwi. Budal tobat murih umat. Nek artine yo nek Haji Wahyu kae Ya Haji Wahyu ya tegese ya tumiba ning alam donya wong ku dititahne dadi haji kaya beliau Bapak Sumarbagya Gareng Semarang. kuwi anu Wahyu yo. Ora tapi Wahyu nggonku kan mergo sawahe Wahyu terus nggonku gak Haji. Jadi jenenge Haji Wahyu. Haji Wahyu tegese haji sawahe wis payu. Kok enek-enek apa ora nggonmu hajine? Yo wis kuwi tok. Ming Haji Wahyu kuwi. Lek hajah nggih ku enek. Hajah mutmainah. Oh, Nggih. hajah mutmainah. Mergo pancen wis tobat, nggih nuwun sewu wong itu sing nuwakal banget, barang mbak kaji tobat terus mulai ditambahi jeneng ya kuwi hajah mutmainah. Tegesipun apa Mas? Nggih nalika urung hajah kuwi ngemuti barang sing ra benar. Barang sing ora genah kuwi sing koyo piye ya? Ya barakne permen. Marai ning untung gak apik ya. Alah nyang untu marai yoga, marai ompong, marai grepes iki ya kuwi. Kula kok ya kados sedulur jenengan tenggene wates niki nuwun sewu Mas Cahyo. Kebake kamulyan dulur-dulur kula niku nunggal rasa, nunggal tresna bengi ngenekne wayangan gelar kelir kanthi dalang Kicah Yokuntadi. Alhamdulillah ngendikane Mas Dalang wau wis ora sane kawarna perwuwung 100.000. Luar biasa lho, rekor lho niku. Nggih, sak wuwung 100.000. Nggonku tarik 5.000 gemreneng lho Mas. Lah iya. Nggih, wong kula ditarik 5.000 gemreneng lho. Nggonku meneh Apa? malah gumun. Ora tau wayangan. Wayangan pisan ora ana sing dodol. Ya terus. Yo sepi ngono sing delok sing loro karo sing Pak Lurah limo. Ya kuwi kudu ditekane kaya beliau Pak Munaji kene. Ya luar biasa Mas hubungane bakul-bakul dalan kebak kabeh. Ya kuwi sing jenenge rezeki ora digawa awake dhewe. Betul. Keluarga pates kene nyatane awake dhewe lan Pak Yoyo sak keluarga kene di rambone ono kene to. Ketumrapan rezekine keluarga ageng jenengan kene. Ora mung awake dhewe tok sing ketumrapan, para bakul-bakul sing ono-ono kae yo ketumrapan rezekine keluarga ageng kene. Muga-muga keluarga ageng kene tansah pinyaringan rezeki ingkang kathah. Amin. Rezeki ingkang berkah. Amin. Pinaringan sehat. Amin. Lan panjang yuswa. Amin. Sing urung entuk jodoh kaya sing ngomong ya ta. Muga-muga ndak entuk jodoh. Amin. Sing wis duwe bojo, muga-muga tambah ya Mas. Tambah berkahe, tambah berkahe kakawenan putra lan putri ingkang saleh lan salehan. Amin. Ah, ibu-ibu langsung ngapur kabeh Mas. Tambah berkahe ngono. Apa sing duwe utang? Utang. Muga-muga sing diutangi ya ndak lali ya. Terus semangat kabeh. Kok iso utang ndang lali malah dikroyok wong pirang-pirang. Dan ikhlas, tapi jenenge nek utang itu dulang utang Pak yo. Iya, wong. Saling mengingatkan. Betul. Bahu membahu kaya Betul. keluarga ageng kene. Heeh. Keluarga ageng jenengan pates pripun kabare? Panjenenganipun Pak nggih sae to? Alhamdulillah panjenengan mriksani Mas Gareng kabul saking Pacitan. Sae nggih? Mas Gareng sae apa sae? Sae. Kang, makato dhewe. Berarti sik anu bicara sak lajenge sik eneki Apa-apa apik iki. brobosan. Wong yo kulino awakku lho, kuwi urip ning alam donya kok yo nyedake kancane. Paling ora awake dhewe najan jenengku kabul nuwun sewu lho. Iya. Najan jenengku kabul kula ki asli Pacitan. Leres. Kecamatane Tegalombo niku desane Taunan Baru. Lho, iki nuwun sewu Pak yo. Iki sing teng YouTube Lho, sing kulino aku ndelok. Asmane Mas Garangan Pacitan. Lho iki iki apa? Garangan Pacitan. Jarangan gerawut nggonmu. Kok iso kok Ya jare Pak Yoyo kan nek gendeng Surakarta Surakarta. Nek Sragen Sragenan. Sragenan. Nek Ngayogja Ngayogjan. Nek Gareng Gareng. Wah. Kok ya Cek mau Mas Gareng mau alamatnya di sana Budi. dulu lek kula nggih tetep Pacitan Pacitan, Kecamatan Tegalombo
desa tahunan baru. Mbok menawi Mas Cahyo Putadi jatepipun Pulau Karanganyar, Terus? Kecamatan Jaten, Nggih. Desa Jaten, Sawan kampungipun. sami kali Mbak Kesi. Sami. Alhamdulillah. Baik ayo ditepangke. Nah, Luar biasa Pak dalam undang di dosen isi Surakarta. Betul. Kok Karanganyar Jaten jan moncer sen saya. rumono dhisik Pacitan Tegalombo tahunan baru. Nggih. Mas Cahyo Karanganyar Jaten. Dalam undang dosen isi Surakarta tambah misuwur moncer asmane. Mas Gareng saking Pacitan. Enggak nggih. Mas Mbak Cahyo Eka saka Kabupaten Seragen Pak. Sragen. Sragen. Men kenal. Nggih. Terus kecamatan Sragen Sukodono. Kecamatan Sukodono. Nggih. Desa Desanipun Bayarjo. Dusunipun? Mas Bila Pacitan Panjenengan Jaten. Ya. Karanganyar. Kula saking Sragen Sukodono Bayarjo. Pun niki. dusune Kang sami dahar. dusune kecamatannya endi Dok? Kecamatan endi Dok? Saking Sukodono. Desane Bayarjo. dusune Jumlah. Eka Pak Mas Cahyo lho Jaten Karanganyar, aku Tegalombo Pacitan, awakmu Karanganyar Sukodono, dusune ngendi? Sragen Sukodono Bayarjo. Kowe jumlah. Apa nak? Dukuwe ku mau gak krungu lho. Dukuwe apa bisi ana lho. Mas Cahyo kula kok mak tratap ngono to. Lah iya. Dukuh kok kaya nek mburi koro sing ora enek kucine mau. Lah kan jenenge kuwi nek kene kene do gemucing nek kene ya padha berarti. Ya padha to. Wong aku nek kono mau ya ndela ora nek ciduke yo. Lah terus kowe mau njaluk obat karo Pak Menadi? Iya aku jauh karo bakal Pak Iki Purnadi. obat apa? Lah tak obat tabletne. Lah. Niki kata sangat pamundhut Mbak Eka Mas Gareng. Siap. Iki wau wonten sing ngesake Mbak Eka supaya ngendang. Itu jelas. Oh, diaturake. Nggih. Terus menika saking kawula Haryadi. Nggih. Nyuwun gending gelo. Gelo. Salam kagem lingkungan RT 2 RW 2 Kerajaan Wates berkah barokah. Amin. Nggih. Pak Dalang nyuwun gending campur sari. Nggih. Saking kula RT 1 RW 1 Pakel pundi niki Pak? Talun. Pakai talun. Talun Wates Kerajaan Kidul Diri matur nuwun. Nggih. Terus kagem Mbak Wino, Nduk Nduk. Mbak Wino yang manis dan imut saya minta gending tambahan. Nggih. Saking kula Pak Suwari Semanding Jenangan. Nggih, Ponorogo. Sugeng dalu Mas Cahyo kula nyuwun gending gubuk asmara dibawani Joko Mlarat saking kula Misni apa Glebot Kerajaan Kemiri Jenangan. Ya Kemiri iki swayangan. Nggih salam kagem Pak Lurah Nur. Nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang, kula Mbak Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagune Sesideman. Nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih sami-sami. Request lagu Rujak Jeruk dari penggemar wayang kulit di Wates Kidul. Pak Sias. Nah, nggih, niku pamundhute. Sampun Mas Cahyo. Sampun. Niki ketawisipun nggih Mbak Eka nggih pikantuk pelingan utawi niki amplop king. Nggih. Alhamdulillah. Allah dipun isi kalih anu Panitia. Pak Panitia semane Pak Jenggot Nggih wonten dulur kalih Pak Agus. Agus. Nggih. Pakai dulur-dulur anu rong dusun kene kabeh. Kepala sekolah Pak Sus wau nggih. Pak Susilo. Nggih, kok anu monggo biung dipun taos. Pripun? Wonten titipan Ya, ampun. Dan nggih mbok anu menawa enten pembutan lagon apa pripun. Ya nggih. Iki tenan to iki? Estu niku. Estu Pak Cahyo Dipun pripun taos tunggal-tunggal mboten menapa. Wah, iki saya lek ora awakmu nembang saya aku tak karo moco lho semilikean kok. Lah mboten napa-napa Pak niku tanahipun dulur niki
niki supados jenengan waos setunggal bapak setunggal. Saking jowo niku pun Jogone tok mawon satu. Bojo loro atas nama warga masyarakat. Ya, satu. Bojo loro meneh. Ya, dua. Bojo loro meneh. Telu. Iki piye lagi maksudnya? Bojo loro. Papa. Bojo loro saking warga masyarakat wates. Bojo loro meneh. Limo. Mbak Win nyuwun lagu podang kuning lah atau beda ngene lho. Apa? Bojo loro. Kabeh bojo loro dan lain sebagainya. Wis. tepuk tangan untuk lagu Bojo Loro. Eka. Iki namung loro malian. Gandeng iki layange 10 berarti malah bojone 20 malian. Aku yo entuk titipan diaturke sisan. Kula mas pindah nggih Mas nggih. Monggo. Nggih, ya Allah, aku wis tuwa kedulur kene iki dulur najan iki ya ngantek sak lebiyane iki. Ning niki rada dangu ning damel anu kok napa kudu rasa. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula dulur-dulur wates jenengan sepindah nyuwun gendeng ingkang jumbo kalih kawontenan, ingkang jumbo kalih kahanan, ingkang jumbo kalih dalu menika lakonipun. Ingkang sepindah menika podang kuning, angka kalih menika bojo loro. Ngelu to kuwi. Angka 3 niku nggih nuwun sewu assalamualaikum. Kula nyuwun gendeng ingkang nyemek-nyemek langgam bojo loro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun gendeng sing nyemek-nyemek mak-matan pelok barang. Bojo loro. Nggih. Tasih, Wonten jauh. tasih, nomor kelas. Nggih, tesih. Lah iki enten Beda ini Mas, beda. beda. Niku assalamualaikum. Kula nyuwun gendeng pelok 6 kalih pelok barang kalih slendro manyura. Betul. Niki lagonipun pamer bojo. Bojone bedane elu ae kok. Iki aku kok aku bojo. Ingkang angka 5 Mas Cahyo. Nggih. Niki nggih sami mawon nyuwun lagon pamer bojo. Sing terakhir Mas Cahyo. Nggih. Nyuwun lagon melih pamer bojo. Kok Mas aku kok ya kabeh sampe telepon niki kula setone teng jenengan. Nggih, dipun pinangkani setunggal mboten setunggal. Nggih. Awak tenan nggih ngaten yo. Ngaten nggih blonten panjenengan. Nggih, nggih. Oke, beritahu. Tapi Mbak Eka ingkang dipun aturaken lagu rumiyin podang kuning rumiyin. Nggih, udah ngene. Nggih, nggih. Pak Dewa loro yo. Iya wong lurus. Nek aja aku Apa? aja body shaming nek aku. Ya ora ya aku tak cocokne karo kahanan to, Kak. Yo ora to, yo kudune dialem apa piye kok. Ya yo aku tak cocokne karo kahanan iki. Kaya kahanan Madangkara begiki. Nggih. Muga digungani kalih dulur wates jenengan Mas Cahyo. Amin. Nganggemipun menika mawi coklat. Iki coklat. Tegese dulur wates jenengan iki kalih Madangkara menika cocok dan melekat. Nek Pak Yoyo ngadume biru. Biru niku dulur-dulur wates nek jenengan muga-muga bisa rukun. Lah nek Mbak Presiden nek yang cantik Mbak Wino, Mbak Gita, Mbak Dian, Bu Sukesi Rahayu, Warnane broker. Mbak Gisel. Ayo, warnane broker. Warnane dongker. Wong e kudu dok ora kena nyengker. Nyengker ya. Nyengkerke tugune ndelikne. Ngono lho. Dadine tiyang ku kudune los. Lah, nyok kono, nyok kene, nyok kono, nyok kene ngoten. Nah aku ijo nom. Ijo nom tegese kowe iki pakanan wedhus dombo. Tapi sampean kowe yo. Ya ora to lek iki kan ya jenenge ijo. Ora ngerti kowe. Oh aku ijo nom. Kowe ijo botol. Ngerti aku. Apa? Arang dhewe yo kuwi tak encane ijo nom malah kowe kuwi kok. Kak, sepel kuwi iki jalukmu
dirujokel kadung lawas eneke gol iki lho. Kok njaluk Pak Lurah? Pak Lurah nggih. Pak Munaji alhamdulillah. Wilujeng lenggah Pak Munaji. Alhamdulillah wonten panjenenganipun beliau Bapak Camat, Bapak Dewan, para kadang sutresna sedulur wates jenengan Mbak Eka. Lurah-lurah sak kecamatan jenengan sedaya rawuh wonten lapangan wates jenengan. Luar biasa. Monggo dipenangkan. Kuning sak bawane Mbak Eka. Senadyan wujud temung peksi saking tremos kula dosa. Ngopo? Jebul kaya tremos swarane mending lah. Oh, tenan. Tremos isine banyak banget kok. Nggih, tenggorokan apik, nggih kesehatan yo bergas. Tremos kuwi isine banyu aki arep kowe. Ya aku ki tresno karo panjenengan lan jenengan jo tak siap karo aku ya. Ya aku ora ndak siap marang senenganmu. Iya. Nek kadung kahanan kaya tremos ya tak betak-betak. Panjenengan ki aku ki nganggo panjenengan ki wis ora karo wong liya, panjenengan ki wis tak anggap. Wis tak anggap piye yo seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewa dene to aku ki ora duwe kangmas. Panjenengan yo wis iso dadi suwe kangmasku. Panjenengan yo wis dadi kangmasku dhewe. Alhamdulillah. Ewa dene to aku ki ora duwe pakcik. Panjenengan yo iso dadi pakcikku. Alhamdulillah. Ewa dene to bapakku lagi tindak panjenengan yo iso dadi bapak. Alhamdulillah. Ning ewa dene to aku ora duwe ngon-ngon. Panjenengan iso dadi anu lipur. Eka, ora apa-apa aku dadi ngon-ngonmu. Ora apa-apa aku dadi ngon-ngonmu, ora apa-apa. Kowe wayah turu ndak tak gugah wae. Wong kulino aku nek turu ngrumpuk ning dhuwur kok yo. Kulino. Kancane kadung dibobok penak-penak joke nang ngene ngene. Iso menghibur hatiku sing lagi susah. Ya iso to ya. Saya Kesi kita gatekke karo aku. ya ya wong budosan lho Dok. Padane awake dhewe lho. Ngasinan iki ya lali. Ngomong-ngomong. Lali sandarane menungso kok. Pamane ra entuk lali yo juga di menungso. Dadi apa? Yo kirek ngono kok. Tapi rek belum lali kok. Nek sampe ojo kirek Dek. Apa? Asu. Lho asu yo belum lali lho. Asu belum lali. Oh, wis kuwi durung. Lah nggih. Durung. Bumbunya jenengku pamane alus manis. Eka, aku kadung domplok kendek, engko lek kendok piye? Aduh, aduh Bapak. Apa? Karburatormu klesreh kok. Iki wis digolek cacak ngono. Wis ditelak-telatu lho. Awas ya. Alus manis nangsa. Iki mau aku dadekne kethek saiki adek di korban mau dikon pira usum wedhus lanang lho iki. Usum korban lho iki. Sing dadekke sok. Ya wis manut.
podang jenang cengkok sombong kali lho kok iso lho jenang terus biasa loh ora apa-apa aku mburi wis go cikral Ibu aku ngerti disebut uget-uget pancen joget iki pancen ya unik kaya uget-uget. Mas ayo Oh, kaya apa pamerno uget-uget meneh kene, kuwi bar nembang langsung ae mulih nang jumbleng. jadi ini uget-uget ki nganu ya asalnya saka jumbleng Iya. aku dadi sidat elek ora ya kan tapi napa kowe jojo tak sentor tapi aku bangga menjadi telek lho kok iso yang saya nopo Bopo Kapolsek iya Bopo dan nama Bopo Lurah Kecamatan Jendangan ini ini tak kilo kok pejabat pundi wae ora wani ya telek lha kok iso tenang kuwi telek kuwi senjata sing paling ampuh lha kok iso sapa awakmu mesti kalah karo telek upamakno wani tidak telek sido pincang sikilmu elek kok iso lho lah iya nek telek apa apa yo ora upamane iki telek tidak nek oh iya ning aku duwe apa telek apa sing ora mambu oh yo kabeh telek umume mambu aku mungkin mambu Garing, garing. elek salah pite elek salah yo kabeh mambu ora Apa? telek dipoto Reng, kowe ngerti telek sapi jenenge apa? ah tretong to Mas Telek pitik, alah ya telek ya lecong telek wedhus. alah intel Mas gampang nggonku nyuwun-nyuwunku nemat kangge korban blas Layak kowe judung mangel lah pikiranmu telek tok kowe. awakmu nek cara garang ngono wis sego goreng karo maksudnya kuwi iwak pitik digoreng karo iwak pitik entah seneng oh kita sego goreng to Mas iwak pitik entah ku lho seneng ya yo moh alah telek digoreng garo goblok wah ora telek digoreng senengan Pokoke kowe calon iki sak rombongan. iki iso goblok apa dene iki lho jajal ki mau dia iwak pitik entah kowe yo moh goblok alah telek haram haram telek ya telek alah digoreng yo yo gelem Ayo, Reng, dalam Mas sampean ayam goreng doyan. ah nggih niku remenan kula tak ayam Lek ayam entah, empon gumba lek digoreng, walah seneng pangane telek karo gumba. Lagu telek kok, gumbal barang ya dibuka. Oke, Terus kondang sok kasitan lho kowe. ora apa-apa aku mangan gombal karo telek ora apa-apa wong pangananku yo kuwi kok ya Ayo, dagelan loro, pelawak loro, bintang loro iki asine sak paket. Siji telek, siji jumbleng, dadi sak nggon deh. ya yo ki wae pompong apa nek tak lebokne godhu kok Telek kuwi sangat berguna, Mas. kok iso Keluarga ageng kene tanamannya mesti dirabuk nganggo apa? organik Nganggo rabuk telek. aku tahu kotoran hewan Nah, aku telek ki mau yo berguna meneh. Apa? Gas sing dienggo para ibu-ibu masak ku mau saka apa? Saka Kotoran hewan saka telek sapi. Bisa. Diolah menjadi gas LPG. betul Berarti telek. Mau aku bangga hidup telek. hidup gombal satu kok ya mengijem Pak Agus kok mudah telek karo gombal ya nggih nggih Monggo diaturaken podang wingi, Pak Eka. Untuk telek-telek menjadi tak yoyo. Padahal yang rombongan itu.
Lah kok tak kunjungi kan wis berat. Nggih. Monggo diaturaken Bodang Kuning Gatos. Yuk. Saya tak selami dhisik. Nah iki sampean persiapan ngendang
Iki lagune gulo. Oh, Oh, nggih. Apa? dan Boten. Boten gila. Nggih. aku tuh undang bojo loro. Aku yo yo kok. Nggih. Nek gila Mas. Nggih. Niki enten sing ngesake tambahan dhisik. Ayo. Alhamdulillah. Coba nduk nang karo ayo bir, berdua bir. Ayo. Ini kamu tuh diaturake bareng Mbak Eka meneh. Ya. Nggih. Kowe lawake dhewe spesial ya, Duk ya. Apa? Aku pamer bojo awakmu. Bojo loro. Ulah tenane. Iya ta? Lho kowe siji duwe wong tuh lho. Iya ya. Kowe wis ora bojo loro. Loro kok gabung kene mbok kula golek mantu sing iso melek ambil. Lah golek mantu. Awakmu kowe tremos ki iso menek kambil. Kok ambil diklok aku gak iso. Ya malah kaya Lha kan melek ambil ya Pak ya. Ini golong kabeh iki. Iki Pak Bambang, Pak Sugeng, Pak Seto. Pak Kasidi. aku apal siji karo Pak De kae. Sama. Dilamin ya. Apal. Tuku diplak ya. Iki lho nang nek loro iki lho. Niki Mbak Birgita kali Mbak Pino. Nggih. Ya, Kak, ngene iki. Kawigawan wis kecekel. Heeh. Nuwun sewu. Mbak Birgita. Terus? Lah enek Mbak Pino. Awakmu budal kabeh mesti abyo tremos. Ora kok mau elek sing siji mau ora. Rada mendukung aku. Apa? Aku tekan ndakon-ndakon kok ngene. Bentone liwat ngono. Udah kowe di sana kono. Ndak aku iki krungu ceret-ceret ngono ora ngono. Sing ngrasani sapa? Sing ngomong sapa? Ceret ngono aku dhewe krungu. Ngawur. Asline cepuk bewang. Ayo tenan gua diapek Mbak Birgita karo Mbak Ino. Coba Mbak Birgita nyuwun sama Mbak Birgita. Ya diapek. Oh diapek. Jangan Ya. mbok bapakne to, Pak. Lho iki jare Mbak Birgita karo Mbak Wino cantik kok ora seneng nek dioloke. Ya seneng, Kak. Piye? Tapi ya kudu kumatai jengkule. Ya kok. Sampai ditekan ngono kok Mas aku rada gedhe-gedhe. Lho, Pak, aku kancane Kang Lamin kae dadi iso aku gonjawan tok. Mepet tenan ya bingung. Kowe dipepet kok Mas aku nek muni makus ngono kok. Kuwi mau tremosku kecer sithik. Lu ini ngomong apa? Gue kagak ngerti. Nah, kamu weh. Iki saka Jakarta iki. Muarnya gue itu anak Jaksel, Jakarta Kidul. Selatan Jambul. Maksud sebenarnya tak Kidul. Layak tadi diego-egoan ada tibo. Tibo itu apa? Tibo itu artinya gerudung. Yo, mendung. Kan ditonjak saya Bayu. Kan Jakarta Kidul. Saya Bayu. Mulanya tapi kan ya tiba diego-egoan. Tadi apa bis? Pak Bis ya, kamu tadi saya teh gendul ya. Tadi ya ada Kidul. Ucapan untuk warga masyarakat atas apa Mbak Birgita? Nggih, mugi-mugi sedulur Bapak Ibu. Saya sedaya nggih. Mangkone kurang Pak tibake sampai tekan kono ya Allah. Pirang-pirang loh. Nggih, Pak. Penontonnya pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Bukti-bukti dibandingi mungkin acara pemberiki nggih gilir patos. Amin. Nggih, sedulur nggih Bapak Ibu, mugi panjenengan sehat sedaya. Amin. Kata rezekinipun kita ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Rumah ripah loh Jinawi. Ketoteten ketol rahasia. Cuma Cina. Ono Coroko. Tos sapa? Lengkap ya. Mbak Pino. Pino. Iya. Ucapan selanjutnya. Kalau saya Pak, saya mau doain yang teka-teka aja. Iya. Teka ya. Ya supaya undang-undang. Iya pokoknya yang penting semuanya selamat, bahagia, sehat selalu. Nah malah saya tuh butuh didoain ini masyarakat sini. Patos jenengan. Saya butuh didoain. Monggo. Gunanya apa? Doain. Nah, saya kan kemarin Bapak habis patah hati loh. Ya itu didoain semoga saya sedang itu. Amin. Doa satu loh. Iki jomblo iki garing. Masa ngono ya? Yen upamane aku ora arep awakmu ya tak golekne sing meneng. Siapa contohnya? Goreng. Iya, jangan.
dolake. Tak gawe banyu tajin ding. Lah terus diombe apa? Terus apa? Diombe to Mas. Mulane saiki urun-urun kok iki lak mergo banyu khusus banyu tajin. Soale kaki jan ora jadi nyuso digoreng. Astagfirullah susu wedhus Mas. Nek susu bendera, susu SGM koyo wong umume mah. Mencret. Mencret iki jaluk susu wedhus dicampuri betadin iki Tombo tukar. Yo dia terkake malah gak rapi goreng. Mbak Pinong boten. Tambahan ya. Maka langsung kemawon dados.
rikala semono durung enek toko-toko sing istimewa kaya saiki wong tambal ban ki laku. Ban apa sing medeni? Yo kabeh ban nek mlindes yo bakal medeni to. Ban sepur yo medeni. Ban bis medeni. Sing medeni enek Apa? banci. Betul. Apa ini aku gerak-gerak kok. anu lho Mbak Eka karo Mas Gareng menawi nembang lan ngatur lelagon wonten laladan wates niku kudu ngati-ati. Mriki niku daerah yang berbudaya. Paguyuban karawitan menika kathah sanget gamelanipun nganti petang set. Menika dipun bimbing, dipun bina sinau sareng-sareng kalian Bapak Susilo Budi. Kepala sekolah. Nggih, guru Purna. nggih. Mau sore ya wis tari-tarian. Kula mujudake dadi tetenger ya Le. Betul. Anu Mas. Betul. Keluarga wates jenengan kene keluarga sing budaya. Betul. Ninggalke marang seni tradisine. Tetep diuri-uri lestari lan urip ana ing wates kene. Amin ya rabbal Lah men komplit Mbak niki panjenenganipun Bapak Susilo dipun aturi minggah wonten pepanggengan. Nggih. Nggih. Monggo jenengan ingkang ngaturi nggih. Bapak Susilo Budi. Susilo Budi moga dengan paling jauh baik. Pak Susilo menika mboten ngirangi raos hormat kula mboten panjenengan katuran jumeneng tindak wonten ing pepanggungan Pak Susilo. Dipun sekoti nggih. Nggih, pelok barang main anu kersanipun sinom pelok barang nggih. Tasih lenggah nggih Pak Susilo nggih. Taksir Pak Nggih. Susilo. Monggo ketokan Mas. Yo, serpeke pelok barang. Duduk. saran-saran merti desa tinggi komposisinya Mas Gareng Wonten jauh. dahulu boten pambian sedewaras nggih Amin ya rabbal alamin Pak Su. baikan nembe panggih sedikit menika Nggih paresunipun Pak Susilo nggih. menika bedahipun anu kelantan ingkang sidak sampun nggih nggih pakai ingkang halusan sing nom-noman wis diaturi terus saiki sing sepuh-sepuh nggih sepuh Mangkaken Pak Sus monggo. nggih sak kamar-kamar tole udin iki ya tole udin nggih saged dangan tole Mas Udin ini adalah alumni Insya Allah Oktober Wisuda Sarjana Seni wonten ing Karawitan isi Surakarta putra daerah dari Wates. Pakai skripsi nggih. orang sambung orang sambung ngadekno Termasuk satu-satunya mahasiswi yang dari mahasiswa yang dari isi loh Mas. Dulu Wates niku. Waras nggih kula wonten kilek wonten ing kula wonten sedherek sing punya ratu kepundang ya Nggih, leres Pak Sus. kasih ayu Nggih. Wah, kenapa-napa nggih mangke langsung double setengah kupung Mas nggih orang Anda nggih. kersane dulu dah Nggih, leres Pak Sus. sakit dipun wingi Monggo Bapak. nggih Siti Laras Pak Camat Pak Anggota Dewan Pak Lurah sedaya ingkang sami rawuh nggih sawetawis badhe ngeteraken sinau pelok barat Susino pelok barang kowe dadi murid iso ngono kuwi. Wah, pelok barang kok. Iso. Blas. Langsung butren. Oh, bolong niku nggih, nun sewu nggih Pak Sus nggih. Nggih. Jenengan rumiyin kan nggih ngasta wonten sekolah. Nggih. Nggih, elek-elek biyen aku ya mesti bae ngamen karo Pak Sus iki. ngamen mensor tero Nggih, terus boleh berkat bareng berkat bareng. nggih coba ngapunten Mak Cange mboten ndedwa kondo mriki nggih sawetawis badhe Monggo ngeteraken sasana wanci katur bawa nggih. Musti kane jagat
belajar. Pak Susilo seorang guru, seorang pendidik. Gugunku siji. Neng latihan lembang ki neng ndi? Ibu yo mesti sinaure nggon. Lha iki lho sak blaketan iki kanca yoga kabeh mlumpuk. Sinten guru Pak mriki Pak? Mriki sekawan. Oh, kaya ngono kuwi kok Mas Sekawan bro. Wis saking dalem sudah dipersiapkan materi apa sing bakal diaturke diparingke karo murid-murid. Makaten to Pak Sus. Cocok. Contohnya muridnya Mas Udin iki, nah tendangannya yo hebat. Jos, Mas Udin, masuk 8 berapa? Kabeh mesti to, mesti to. Menawa aku ya arep mlebu sanggare Pak Sus, kan sinau ben iso koyo Pak Iya, wingi ngono kancane sing remuk. Wah, Lho ngono kita duwe mbok godhol. endi? Nek ditarje pikirane. Ding tak balekke mambu tak gua. Monggo lajengaken Pak Sus. Apa? Alah, alah itu tak WA. Monggo Pak Sus mencen.
Susilo Budi lan Mas Udin. Wah, nggih. Mirasa mboten angger sinden saged pelok barang itu. Jenengan wah luar biasa ya sangat. Boten kita saged derek urun. Botenipun menika minangkani para kadang sak mangke wonten luar negeri. Oh ngaten. Menika donatur saking luar negeri kata. Nggih. Lajeng nyuwun Pak Sus mungkin sebatas pindah panggung. Nggih, Wah, iki nyatane ya sembodo teman-teman. nuruti dikasihipun kata dengan mengais rezeki di luar negeri. Siap. Nggih, nyoba ngapunten monggo salajengipun kalajeng. Nggih. Sembah Pak Sus, ora gur keluarga ageng wates kene, sing mriksani keluarga ageng wates kene ning luar negeri yo. luar negeri termasuk bersani ya donatur. Terus saged monitor lumantar streaming Pun dunia. tadi channel. Mumpung menika larasi tasik pelok barang dan menika dalam rangka bersih desa ngaturaken lelagon bersih desa. Ha nggih. Jadi saking Pak Lurah mau ngesaken lagun gugur gunung. Saged mangke dipun medley sekali bersih desa, yang kedua adalah gugur gunung. Nah, untuk mendoakan warga masyarakat wonten ing wates mriki semoga tetap kompak, kondusif dan guyub rukun. Amin, amin. Monggo dipun aturaken bersih desa rumiyin ya. paguyuban karawitan ingkang dipun wadahi wonten ing Pakoso Laras ing Desa Wates Jenangan Ponorogo niki wau. Baik kan terus gur-gur to, Pak? Nggih. Wah, siap. Derek jenengan. Nuwun sewu Mas Cahyo, Nggih. wonten jawilan saking panitia ambo bilih menika ingkang kagungan Avanza AE 1266 SA warna silver, hasad lampu nyala terus. Mas sekagungan Avanza AE 1266 SA hasilipun nyala terus, Mas nggih. Monggo Nggih. dipadamkan dulu. Perhatian saking panitia sangat luar biasa.
perkawis gojek kalajengaken wonten ing gara-gara Yo. pamundhut saking panitia bangun pura kencana tegesipun bangun dumateng gerbang yang indah menuju zaman keemasan untuk seluruh warga masyarakat ing Laladan Wates dipun pandhegani kalian Bapak Kepala Desa Munaji. Amin, amin. Saged istirahat rumiyin kok tak rakit mbacutne gelar cerita.